kowe didaya sekti kalintang jayaning merat. Ngaku kowe piye tanding boboting yuda niku ora bakal menang karo Begawan Dana apa kira-kira kuat nadhahi Kyai Cundamanik. Oh, sencake aja gembira sirahmu gleleng pacakmu Gusti Setyaki. Kyai Cundamanik iki tamake gunung jugruk segara asat. Nek mengko andamu wis bakal tekaning pati. Ora bakal aku mundur jangkah. Lho, kowe wani nadhahi Kyai Cundamanik. Sing tak wedeni apamu? Babuk. Lakon cocok Kyai Cundamanik ora tinjung akhirat. Aja tundang Begawan Dana.